Ini boleh milih dari ibu, oh bapak. Saiki kowe mulih lan balik menyang ewe keluargamu. Lagian kabeh ora ana sing ngarep ngluwane aku. Ora kowe, ora Eca, kabeh padha ae. Ora ana sing iso diatur. Gono ae anakmu wis ra guna kuwi. Saiki saya gedhe saya nglawan karo aku. Ora tau ngrungokne omonganku maneh. Anakku, anakmu barang, Mas. Kudu namung sampeyan sing pengen diwenehi pengerten, Mas. Mas, selama iki sampean ora tau ngrungokne omonganku. Lan malah selama iki kowe ora ngerteni Eca geleme apa. Belanono wae anakku kuwi. Sing ana mung isane ae. Yen pancen awakmu barang ora iso melu peraturan omah iki, lunga. Oke, aku arep lunga menyang omah iki. Aku barang kesel. Aku kesel ngadepi sampeyan 20 tahun. 20 tahun aku njajal bertahan karo sampeyan, Mas. Nanging apa tau kowe ngerteni aku titik wae? Ora tau. Sesuk aku arep ngurus mung pengadilan. Aku ora butuh awakmu kabeh. Yen pancen awakmu ora iso melu peraturan omah iki, lunga. Monggo, Mas. Muga-muga sampeyan ora nyesel yen aku wis ora ana. Uripku jelimet banget kanggo diceritakne. Ora kabeh wong bisa ngerti. Akhire namung bisa bali menyang awak dhewe. Arep lunga menyang ndi kowe? Urip sing luwih pantes ya. Wingi kowe urung jawab. Arep melu ibu, ibu bapak. Saiki dua tangga. Kewajiban wong tua nopo sih ya? Saliyanipun nuntut anak kanggo dados niku, dados niki. Nganti-nganti ayah supe yen Eca tasih menungso ya. Bapak ngeriku badhe pisah to. Nggih pun Eca pisah saka keluarga iki. Wis. Saiki lunga. Besok nulis jangan Julali mulih. Wangsul. Bari wangsul dateng pundi ya? Kula niki bingung badhe dateng pundi. Sampun kelangan arah. Kula mboten paham maksudipun wangsul sing didhawuhaken ayah. Sing dioyak tansaya ngadoh, sing digoleki malah ngilang. Sebenere jagat ngerencanake apa sih? Jelimet banget. Aku pengin ngimpi maneh, nanging aku ora duwe alasan kanggo mujudake mimpiku kuwi. Aku kaya bocah cilik sing kelangan pundake lan ora ngerti kudu nyenden marang sapa maneh. Banjur nopo aku kudu nyalahke jagat? Awakmu ora apa-apa. Aku ora ndeleng jalan. Lu ora apa-apa penting awakmu selamat. Wong liya iku ora butuh cerita duwe awake dhewe. Arep sehancur-hancure awake dhewe, wong liya namung bisa ngomong. Sabar ya, Dak.
Dadi ya wis dipendem ngenteni mbadaki wae. Jagat iku ora nunggu sedih awake butuh. Jajal saiki awakmu delok ya. Waktu awakmu sedih, dunia tetap muter kan. Yo, mungkin awake dhewe mung dipeksa nutut tatu banjur dhewe kudu etok-etok kulino wae. Yo, gak apa-apa. Pancen nek seiden iku jagat nuntut awake dhewe. Saiki awakmu rencanane arep yang Gak apa-apa, Cah. Aku ora apa-apa. Mas, suwun ya. yo padha-padha. Siap-siap. Cari yo. Ya. Oke, kanggo materi iki harus ditambahke. Kanggo tugasé monggo dicatet materi sing dikirim ing kelasmu. Iku ngarep dikumpulke. Iku tutup tenan kene, sugeng enjing murid-muridku. Jolali tugasé digarap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak. Aku oleh nyuwun mobilnya sedulur. Yo, ada apa? Halah engko ae, tak kira aku. Iban, Hah? Sepurane ya, sepurane. arep ning ndi? Yo ngelu aku yo. Dalemku. Kamu nih dia aja. Bapak telepon bolak-balik wis ora diangkat. Ibu, Cak.
Nanging ngopo sayangku tinggo tulanan kowe